Dieng lunga pasar dieng ilir-ilir tandure Kakang Semar Badranaya. Aku Arjuna ingkang ngaturi rawuhmu sarana cipta ing alaming panglimunan. Begegek ugeg sadolita mel. Ndara Arjuna. Kula menika namung dapur abdi Punakawan ingkang tansah leladi dumateng paduka salebeting swasana menapa kemawon. Kakang Semar, wis sak mestine aku nyuwun dawuh kinarya tetimbangan lan wawasan saka panjenenganmu. Sadurunge aku nindakake jejiban gedhe lan dharma suci ingkang nemtokake pati uripe keluarga Pandhawa lan kabeh kawula ing Indraprastha.
Mestine Kakang Ismaya wis ngerteni lamun tori palungguhan iki Nyendraprasta sajroning bebaya awit pangancaming Singamalaya. Janaka ngindhong tanggung jawab sing abot ya kuwi mandhegani para senopati akasa samudra lan daratan sajroning peperangan klawan Singamalaya. Kabeh wis rinantam kanthi permati nanging kaya durung jangkep lamun to aku durung nyuwun dawuh saka panjenenganmu apa sing kudu ndak tindakake kanggo ngawekani serangane mungsuh ingkang luput ing pangira-ira. Inggih Ndara. Menawi saking pangraos kula sedaya sampun kerancang santi sae Ndara. Kekiyataning Pandhawa milah para putra-putranipun menika boten saged dipunanggep enteng dening Singamalaya. Singamalaya mung menang ing bab jumlahe wadyabala lan armada perang. Nanging ing bab kesekten lan kaprawiran Pandhawa lan putra-putranipun sampun tanggap tanggon trendinggas ingkang boten hampil dipun tekukaken dening mungsuh. Nanging sampeyan kudu tetep ya waspada. Saged ugi mungsuhmu nggunakake karti sampeka lumantar telik sandi. Goleki keringkahaning Indraprasta mawi cara adu domba Gus. Saged ugi ndamel lerusuh, ngrusak pikiran lan budaya mliginipun kawula sampeyan ingkang mapan ing pesisir. Kejawi saking menika Singamalaya kondang mumpuni bab ilmu biologi Gus, terutama dalam hal pengobatan dan pembuatan racun. Mila mangwaspadakake saged ugi Singamalaya tumindak ingkang licik nyerang mengsah kanthi nyebar virus utawi penyakit ing nenular lan bilaheni Gus. Nanging jenandika ampun sumelang. Semar tansah setya humiring para Pandhawa anggenipun gayuh kemenangan Gus. Kakang Semar, kabeh dawuhmu tetep dadi paugeran lan aku nyuwun pangestumu anggonku netepi jejiban suci iki. Sisan gawe aku nyuwun palilah anakmu Garing Petruk lan Bagong ndak kanthi mbebantu jroning peperangan. Oh inggih Gus, monggo. Sampun wajibipun anak-anak kula menika mbebantu ing medan perang. Nadyanto Garing Petruk Bagong namung abdi nanging cerdik cerdas. Lamun to salebeting kahanan darurat lan boten gampil dikalahke musuh. Nadyan wujude mung kaya ngoten niku Gus. Iya, matur nuwun Kakang sepisan meneh aku nyuwun panjurung pangestumu ya Kakang Semar. Inggih Gus, sembah kula wiring paduka. Mugi sembada netepi dharma Gus. Mamedharing warsitane ngati Sumantaka niru puja angga tahat mudha ing batine marma kedah kinunggung marma kedah kinunggung
sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane jagat dewa Bathara babar pisan ora patut ing atase prajurit Madukara sing dak perintah tunggu ning gedhong pusaka parandene malah kepati anggene turu mongko kowe diblonjo karo Janaka sing dibayar ki melekmu parandene sing digul-gulake merem kaya mengkono tangiya kowe mampangiya yen nduk tinggal turu nganti kecolongan pusaka Madukara blai iki mengko sandangane lan wujude kae prajurit Singamalaya sing bakal murang tata nyidra pusaka ning gedhong pusaka janji ora minggat pecah sirahmu ri palungguhan iki